Panjenengan menika sinten? Panglimbang 5 menit dina Selasa Kliwon tanggal 24 Maret taun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 8 ayat 21 tekan ayat 30. Winatese pamikiran manungsa sarta kaluhuran manungsa minangka titah kang paling sampurna ndadekake manungsa ora bisa nggagapi sapenuhe sapa dheweke luwih-luwih sapa wong liya. Kanthi tansah gelem mitakonake marang diri pribadi, sapa to aku iki? Sarta mitakonake marang pepadha, mligine pepadha kang banget gepok singgol marang dheweke. Sapa to kuwi? Utawa sinten to panjenengan menika? Manungsa bakal tansaya luwih mangerti senadyan pangertene isih tetep winates. Santo Yohanes sing waosan dina iki atur pelapuran bab pitakonane wong-wong Yahudi marang Gusti Yesus. Lah panjenengan menika sinten? Pitakonan mau kaajokake minangka pratelan kabingungane wong-wong mau nanggapi pratelan dalam Gusti Yesus kang ngandhakake menawa Gusti Yesus bakal tindak menyang papan kang ora bisa kagayuh dening wong-wong mau. Apa meneh ngenani pratelan dalem bab panjenengane kang asale saka dhuwur dene wong-wong mau asale saka ngisor. Wong-wong mau satemene kepengin mangerteni kanthi luwih becik sapa satemene Gusti Yesus kang misterius iku. Nanggapi pitakonane wong-wong mau, Gusti nuding marang prastawa panyalipan dalem. Yen putraning manungsa wis padha mbok salibake, kowe lagi bakal padha mangerti aku sayektine lan aku ora tumindak apa-apa saka awakku dhewe, ananging aku kandha ngenani prakara iki selaras karo kang ndak pireng saka Allah Hyang Rama. Panjenengane kang ngutus aku nganteni aku lan ora ngejarake aku kijenan. Prastawa salib pedhar kekeran bab putraning Allah kang marga tresnane marang umat manungsa tedhak ana donya mulang lan nindakake kabecikan sarta asung pangorbanan kanthi nandhang sangsara inggo ketuk ing sedani. Prastawa salib medhar kekeran bab luhur lan agunge katresnan lan welas asih dalem Allah kang kanthi cara lan sarana kaya mengkono mau manungsa katebus saka dosa. Katebus saka dosa tegese kaluwarake saka kasangsaran langgeng. Paros tresna palam kinasih nadyan cetha-cetha menawa wong Katolik katebus dening sangsara sarta salib dalem Sang Kristus nanging maneka kabar sarta piwulang palsu kang kajaba ora cetha jluntrunge sarta mblasarake asring ndadekake wong Katolik ora jejeg imani. Wong Katolik dadi bingung apa bener ya kang ndak yakini lan imani iki. Prayoga pitakonan kang kaya kaajokake dening wong-wong Yahudi uga tansah padha kita ajokake mligine ing minggu sangsara iki amrih sih padang dalem Hyang Roh Suci tansaya madang bening lan neguhake saengga tansaya cetha lan gamblang menawa kita wis lumaku ing dalan kang lempeng kang ing kono Sang Kristus ngirit kita tumuju jagat dhuwur papan para malaikat sarta para suci padha ngluhurake Allah Sang Maha Tresna. Suwawi sami munju kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Kawula muju sembah nuwun Duh Gusti awit kekeran salib ingkang medhar jati diri Sang Kristus Putra dalem. Mugi kawula tansah setya tuhu mring piwulang lan patuladan Putra dalem saengga liwat salib-salib kawula tinuntun tumuju jagat dhuwur palereman dalem. Amin. Kunjuk asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.